Wilujeng enjing, panggih melih kalih Mem Sri. Pripun pawartane? Mugi-mugi murid-murid tansah pinaringan kesehatan sedanten. Amin. Dinten iki kita bakal sinau basa Jawa babagan unggah-ungguh basa. Napa niku unggah-ungguh basa? Ayo setitekne panjelasan iki. Unggah-ungguh basa yaiku tata cara utawa sopan santun yen murid-murid ngendikan utawa omong-omongan marang wong liya. Unggah-ungguh basa kaperang utawa dibedakake dadi papat. Nomor 1 yaiku tembung ngoko, nomor 2 madya utawa krama, nomor 3 krama inggil, lan nomor 4 krama andhap. Basa ngoko. Basa ngoko yaiku basa sing biasane digunakake omong-omongan karo kanca saumuran utawa karo kanca sing umure luwih cilik. Kayata yen omong-omongan karo adik kelas lan uga karo kanca sekolah. Basa krama. Basa krama yaiku basa sing biasane digunakake yen omong-omongan karo wong sing luwih tuwa. Kayata yen murid-murid ajeng ngomongan kalih bapak, ibu, simbah, lan guru. Krama inggil. Krama inggil yaiku basa sing luwih alus ketimbang basa krama. Biasane digunakake kanggo ngormati utawa mbasakake wong sing luwih tuwa. Kayata yen Keko pengen nyritakake gurune marang wong liya, Keko nggunakake basa krama inggil. Krama madya. Krama madya yaiku basa krama sing digunakake kanggo mbasakake utawa ngomongake awake dhewe marang wong sing luwih tuwa. Kayata Koko pengen critakake awake dhewe marang simbah, Koko nggunakake basa krama madya. Nah, saiki ayo disediakne tuladhane tembung ngoko sing diowahi dadi basa krama banjur krama inggil lan madya. Tembung ngombe iku basa kramane nginum, krama inggile ngunjuk. Mangan basa kramane nedha, krama inggile dahar. Mulih basa kramane wangsul, krama inggile kondur lan sak piturute. Nah, murid-murid, sakliyane tuladha mau uga ana tuladha liyane ana ing buku Tantri Basa kaca 121. Niku mau panjelasan babagan unggah-ungguh basa. Sakniki, ayo nggarap latihan soal bebarengan. Adik lagi mangan roti, dene bapak lagi titik-titik apel. Adik iku luwih cilik nggunakake basa ngoko yaiku mangan, dene bapak luwih tuwa nggunakake basa krama inggil yaiku dahar. Simbah mirsani wayang, dene aku titik-titik TV. Simbah iku luwih tuwa nggunakake basa krama yaiku mirsani, dene aku awake dhewe nggunakake basa ngoko yaiku ndelok. Nah, murid-murid, niki wau pasinaon dinten niki babagan unggah-ungguh basa. Cekap semanten saking Mem Sri, mugi-mugi kathah manfaat ing patinan murid-murid lan matur nuwun.